warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nasyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain katsiran katsira amma ba'd. Sedanten para sepuh ini sepuh ingkang kinabekten dumateng sedaya jamaah pengaosan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Semoga kula dherekaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dalam hal niki tesih paring kesempatan dumateng diri kita kagem suatu perkara yang mulia. Ini langsung mawon nggih ngaji niki babagan ibadah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ra'aita 'abdan aqamahullahu ta'ala biwujudil aurati wa adamihi 'alaiha ma'atulil amdadi fala tastaqiranna ma manahahu maula. Bismillahirrahmanirrahim. Niki masalah sudut pandang nggih, sudut pandang diri kita, penilaian kita terhadap orang lain. Jadi gelem ra gelem niku kita sebagai makhluk sosial hidup itu bersamaan. Padha dalam sisi awake dhewe niku ngibadah niku ya bareng-bareng otomatis siji lan sijine niku sawang sinawang. Satu orang dengan orang yang lain pasti melihat. Makanipun diri kita mungkin ora kuat nyawang wong liya. Dalam sisi ora kuat niku ngeten. Bentuknya ketidakkuatan itu kita iri dengan apa yang diperbuat orang lain, ataupun kita menghina, ngenyek akan perbuatan ataupun bentuk perilaku atau ibadah yang dilakukan orang lain. Iku mesti. Jadi niku fenomena sing awake dhewe bendina nglakoni, cuman tanpa sadar. Niku ketika tidak dibimbing secara rohani itu menjadi penyakit hati. Iki sing jenenge sudut pandang. Nggih, ngoten. Lah dalam hal ini ya ngene wae secara umum ngeten. Umpama dalam sekup masyarakat iku yang menjadi poros sudut pandang niku pasti tokoh utama. Kalau dene tokoh utama di dalam birokrasi ya mesti wong-wong sing nyambet gawe neng birokrasi ya kelurahan apa. Saka sekupe niku RT teko camate. Niku pasti kita akan berpersepsi. Eneng masjid ya padha di dalam lingkup sisi agama itu kita di situ ada suatu tokoh yang menjadi sudut pandang diri kita. Makanya setiap orang niku sudut pandangnya beda-beda. Ditinjau dari sisi seneng apa orane. Nalikanipun seneng ya apik ya dia katakan baik, elek pun kadang dikatakan baik. Nek wis ora seneng niku elek ya elek, apik wae dadine. Iya ta nggih. Ya ngoten niku sudut pandang. Makanya ngeten nih, saniki kita latihan sudut pandang. Latihan sudut pandang. Gen awake dhewe niku tidak tertipu oleh setan. Mergane setan niku ya nek nggodha sampean kon ora nyembah pangeran wis ora iso. Setan itu telah berputus asa untuk dia disembah di bumi. Gak iso, wong sak lemah-lemahe imane menungso niku, wong iman niku, wong Islam niku ora kelakon nyembah setan niku ora kelakon. Tapi dia mentalbiskan bagaimana sudut pandang niku mungkin persepsi antara satu orang dengan orang lain niku jadinya buruk. Mulane Gusti Allah Subhanahu wa taala niku tok manti-manti dalam masalah sudut pandang niki wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladina amanu. Ketika saudara-saudara kami itu sudah beriman, hilangkan perasaan gil terhadap mereka. Mbok wong kuwi apik, mbok wong kuwi elek sanggar wis beriman wis tok-tok ora ngerti ngono wae. Saged mboten? Ya angel ya.
Wong nyatane ning arep lho tenan lho, iya aku yo ngerti tenanan yo ang. Ngoten niki. Cuman mulane terpun para ulama-ulama riyen niku kathah sing milih humul. Humul niku tidak banyak bersinggungan dengan manusia, ya ora patiya akeh hiruk pikuk dengan manusia. Ya pokoke menyibukkan diri dengan kegiatan dia. Mulane pun ngeten nggih, ngendikanipun Kanjeng Nabi niku nalika zaman fitnah niku pun muncul. Dalam artian zaman niku nek kowe amor wong liya niku wis ora apik. Lah ya amor wong liya ora apik niku ngeten. Enake sampeyan nek amor karo wong liya niku mesti ngrasani sing ngono wae. Nggih to? Nggih, sesuai ngono kuwi. Jadi susah hari ini tuh awake dhewe amor karo kanca niku ora ngrasani wong liya niku angel. Lah nalikane wis ngoten niku wis wayahe zamane. Hada yaumus sukut. Kuwi wis sawayahe awake dhewe niku meneng. Oke menengi hada yaumus sukut. Iki dinane wayahe awake dhewe meneng. Margane napa? Wong nalikane sampean ketemu kanca, ketemu kiwa tengen ketemu tangga. Niku enake bawaannya itu untuk bagaimana membicarakan aib dan keburukan orang lain. Sudut pandang niku selalu ada. Entah itu ibaratnya sekup yang terbesar sampai sekup yang terkecil. Nek pas ibaratnya pun rame masalah politik, ya kuwi mesti sing mbok bicarane jagomu piye. Ya to? Lho mas iki presiden kae karo sing iki apik sing endi. Gitu. Wah sampai kita itu ibaratnya sampai nonton kene gara-gara enek WA, gara-gara enek napa niku jenenge niku TikTok, enek sing jenenge YouTube, enten napa niku. Lah sampean niku lek usul ya iso to. Usul komentar tulis komentar Anda. Di subscribe dan kan ngoten niku to. Sampai ibaratnya per orang niku kaya dadi tokoh nasional gitu. Kalau menurut saya nggih. Iya itu melok udu rembug. Iku sing mudeng WA kali mbak-mbak sing tuwek-tuwek niku sampean ngerti WA mboten, Mbak? Ngertos? Wah, berarti mbah milenial tenan ya. Gaul ya, gaul. Ngerti WA-ne tapi. Ngerti WA-ne tok ngoten iki. Makanya dengan adanya medsos dan sebagainya itu kan memaksa diri kita itu untuk senantiasa maksa awake dhewe niku kudu rembug ngoten niku. Kudu rembug tentang masalah yang hari ini terjadi. Entah sekupin niku masalah yang besar maupun sekup yang kecil. Sehingga hari ini kabeh wong niki ketok ini kaya tokoh nasional ngono lho. Lah iya to, masalah presiden sampean ya udu rembug. Padahal ya mbok dirungokke mbok ora. Sing penting ya udu rembug ngono to. Komentar saya, mbok tulis set ngoten niku. Enten konten nih, komentar Anda bagaimana? Senang atau tidak? Piye dan sebagainya. Lah niku saran hari ini itu gara-gara medsos ngoten niku. Makanya bawaannya setiap kita ketemu orang lain, ya ketemu cek ora ketemu, saniku rasa ketemu enten niku wau nggen YouTube utawa dengan WA niku nggih. Wong niku bawaane ya ngrasani wong. Menilai orang lain. Lah pramila ngendikane Kanjeng Nabi nek wis kowe iki ora aman wa idza la ta'min fil julus. Nggih nek sampeyan wis ora aman ketika duduk bersama orang lain niku wis masane hada yaumus sukut. Wis wangsane dina wayahe awake dhewe meneng. Kudu kaya menenge, Pak. Walu zumul buyut. Nomor loro netepi omah, ora sah kok yang kelayapan. Ya. Ngoten. Waridho bil kut. Terus sampean ridho kanthi apa pandume pangeran. Nyambut gawe ya wis mbok adepi enek ngarep kuwi wae. Rasa gerayak-gerayak sing ibarate mbundang bandinge nek kano hasile luwih anu prospek apa ora. Wis sing enek ngarepmu kuwi lakonana tekunon. No. Ora usah milik wah kaya hasile semene sedina lho. Kadang kala ngeten lho, Pak kowe nyambut gawe ning kono hasil pira sedina? 50.000 Mas. Nek aku ngono sudi. Wong jam 3 to jam 8 50.000 milih aku piye lho. 5 jam wis 100.000. Sampeyan itu tergiur. Nah, lah dengan seperti ini kan kadang nanti terus pembicaraan apa iya Mas, nek sampeyan 5 jam 100.000 iya. Akhirnya terus lha piye to bosmu ki hanya ngomongke bose. Bosmu ki piye to? Oh kok diperbudak di napa sampeyan dipeluk kota nek ngono kuwi. Iku sampeyan dikibulin tok, dimanfaatne tok. Lek ngoten iki to. Akhirnya merunut, lah bosmu jenenge sapa? Lah terus ditikok-tikokke jenenge. Wis hanya ngrasani.
Kuwi ya konangan ngono. Ayo bose kae ngono-ngono. Boris banget. Lah ngeten niku jadi pembicaraan kita itu semakin lama niku semakin mengarah pada ibaratnya meruncing. Nek wis meruncing ngoten niku sampai detailnya kita mengorek niku sampai dalam ngasih jenenge sapa, omahe enek endi, wonge mben latar belakangi kepiye. Akhirnya menjadi gil, prasangka buruk. Lah nek wis ibaratnya bawaan kita ketemu orang seperti itu, ada yaumus sukut saya awake dhewe niku menang. Menang nggih. Dadi wong niku keh menenge mawon waridho bilkut. Ridho bilkut niku ridho karo apa sing pangdeme Gusti Allah mawon. Hada yang mesukut waluzumul buyut waridho bilkut ilaan tamut. Ngono kuwi nek wis jamane kaya ngono kuwi ceklen telung perkara niku wau sampai sampean sedo. Niku sampean slamet. Mulane Gusti Allah Subhanahu wa taala niku dawuh ngeten. Wala tazal fi qulubina ghilal lil ladina amanu. Nek wong kae wis iman, kanca-kancamu wis iman, jangan sampai kamu ada perasaan ghil, prasangka buruk terhadap mereka. Ora usah ngorek-ngorek apa sing dilakoni wong liya. Kono nglakoni ngono ya ben aku nglakoni ngene ya wis iki dadi titahku, iki dadi takdirku. Kono takdire ngono ya ben ngono. Sing mbok ngerteni dia itu orang yang beriman kepada Allah ngono wae. Ora usah mbok berarti cari-cari daripada kesalahan. Lha niku ngoten. Lha ya kegiatan hari ini memang untuk kegiatan kelangenan. Iya, kelangenan apa kegiatan? Kelangenan. Ya mulane sudut pandang niku penting ya Pak nggih. Karena kita tidak bisa untuk lepas dari itu. Lah untuk kita menuju jiwa yang murni niku kan ngoten niku harus diminimalisir. Mulane pun para wong-wong jaman biyen nggih, kiai-kiai biyen niku, tiyang-tiyang sepuh niku, wong-wong sing manut jalur sufi ngoten niku ketika enek wong teko ngoten niku laporan tentang masalah orang lain. Tentang masalah orang lain, apa yang dia jawab? Wah itu madang burung, ngombe burung. Dialihkan perhatiannya pada makan-makan. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, wa madinu adinu ato'am. Agama iki apa? Ya mangan-mangan. Agama iki mangan. Masalah kok mangan-mangan ki agama pripun? Ya mulane panganan iki monggo. Nggih, pangdhar nggih, monggo. Soale agama iki mangan. Maksude ngono lho. Lha sampean nggih. Lah maksudnya ngeten nggih, ketika Anda datang kepada teman Anda sampean iki teko nyang koncone, niku nek ora nek panganan, bawaane mungkin nglantur mesti, iya ora? Ya to apa meneh ora nek rokok. Iya ditambah ngalor ngidul itu. Iki ra nek sampeane cacah ngono. Akhire sampeane yo niku wau ngrasani kanca niku wau. Membicarakan keburukan orang lain. Maka sibukkan dengan makan, sibukkan dengan minum. Niku yang bisa mengalihkan daripada diri kita membicarakan keburukan orang lain. Mulane penting ya mangan-mangan ya. Ya mau pengajian aja garing. Pengajian garing. Wis ya. Nggih, cocok ya. Nggih, cocok. Mulane kudu nek kopine. Oh, saya ora penak pengajian nek request ijazah. Jeluk kopi metu kopi, jeluk teh metu teh. Aku sesuk jeluk sirup. Kita era metu. Wis cocok nih nggih. Nggih, sementing nek bosi ngene lah ya. Nah, cocok niki. Dadi penting nggih, kita alihkan. Dadi sampeyan iki carane ngeten, nek tamu niku sugeng panganan sampai dengan makan itu mereka tidak ada kesempatan untuk membicarakan orang lain. Karena ketika sudah membuka wacana untuk pembicaraan menilai orang lain itu bawaannya nanti itu ngelantur, tetap mengoreksi daripada sisi kesalahan. Ya kalau memang bicara masalah kebaikannya saja tidak masalah. Tapi cenderung orang itu membicarakan orang lain pasti yang namanya ghibah. Wingi pun kula aturaken, wong jenenge niku napa sampeyan niku diprasangka buruk terhadap wong liya sing niku ora mbok utarake niku wis jenenge ghibah. Wingi lak ngeten nggih, Abu Yazid Al-Bustami lak pun kula ceriasaken ngeten nggih, enek wong njeluk-njeluk. Terus dheke berprasangka,
cah iki enom gagahe ngono cilik-cilik. Wong padha kerja ngono lek wis bagus luwih apik lah ngono ta. Lah ngoten niku dhek mimpi di malam hari ora iso ngibadah, biasane tahajud ora iso tahajud, biasane dzikir ora iso dzikir. Gara-gara apa? Gara-gara ngrasani. Dadi ngeten Pak nggih, ciri khase wong nek cedhak karo Gusti Allah, waline pangeran niku salah sithik niku men ditegur kalih Gusti Allah. Nek sampean niku karang dudu wali niku ya ora pati ditegur. Ya salahmu padahal akeh gitu. Pol. Ngoten niku pol. Penak ya dadi wong ora wali. Mergo napa? Wong salah-salah ora pati ditegur, santai. Ngoten nggih. Nggih niku. Dadi hada yaumus sukut. Dieling-eling nggih niki sawayahe dina niki nek bawaane kita bertemu orang lain iku ngoten niku wis wayahe awake dhewe meneng. Waluzumul buyut. Nek sampean niku wis netepi omah wae. Bisa luzumul buyut niku ngeten. Sampean netepi omah iso, netepi daripada napa niku kelompok ya iso. Dadi sampean niku rasa menga-mengo saniki sampean ngaji teng mriki. Umpama ya ngaji teng mriki. Ora usah banding-bandingke ngeten mawon. Engko nek pengajian nek kono piye luwih gayeng ora? Metune apa? Lah metune apa? Enek kene mutune roti jar dibandingke nek kono sate ngono. Endok. Nggih. Niki. Kadang kita masih membandingkan ilmunya bagaimana, kiainya bagaimana. Ya jenenge kiai ya beda-beda, Pak. Metodenya juga beda-beda. Wong gayane mlakune wis beda. Nek gayane mlaku kuwi ya biasa kaya wong takut-takut ngoten niku. Kadang kiai niku wis teko. Niku kan ya wis aurane wis ketok. Wis klambine wis beda banget. Ora ngene iki iya. Ya. Wis beda kan. Ya wis beda. Minyak wangine iku 20 meter. Mambu lho aku kok mambu abuk iki lho. Wis kok asine. Iya, ora tau minyak wangi kula nggih. Biasane teko niku nggawane ya Alphard, nggawa bit. Wis kacau iki. Wis ra ideal blas ngeten iki. Makanya Kanjeng Nabi niku nate ngeten. Niki perlu kula saya tidak meluruskan, cuma saya mengatakan saja. Niki kebanyakan hari ini kan ngeten iki. Persepsi daripada manusia, umat Islam ya Mbak niku. Beliau pasti mengidolakan ataupun cenderung pada ulama-ulama ataupun kiai-kiai pembawa agama yang dia itu excellent. Siji mesti yang duit, nomor loro ya fasilitas komplit. Ngoten gitu. Niku terus wibawa duwe. Mun duwe napa jenenge niku napa jenenge niku santri penderek. Pendereke sing kudune sing bagus-bagus ora kaya ngono kae. Terus kate. Lah ya saya niki nang penderek yang mana saya yakin ya sapa niku. Ya Allah ya Allah kacau ya. Nggih wis kacau. Dadi ngoten niku saya ndelok penderek niku wis terkesan. Ngoten nggih. Ndelok penderek terkesan. Mobilnya ya luar biasa. Ngasih mudhun kok mobil sandale ditatake. Aku ndelok nyawung ya mulyane ngene tenanan pura ya. Kulo ngoten iki ya. Jadi bedanya apa? Rasane piye to sandal ditatake? Jebule padha kae. Lah iya sandalku meli kan mbok tatake terus piye? Ah, patut piye? Isin ya. Dadi ngoten niku. Makanya terus banyak persepsi itu dengan secara tidak langsung itu membawa persepsi umat kepada perkara yang melenceng daripada apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku gak ngoten niku, Pak. Ya mulya-mulyane Kanjeng Nabi niku paling mulya, Rasulullah memang paling mulya. Tapi ngendikanipun Kanjeng Nabi teng Quran pripun nggih? Dadi kul la ma'in ngeten nggih. Niku teng surat Al-An'am ayat 50. Nggih. Wala la aqulu indi khazainullahi. Aku ora ngomong karo menungso nek aku kuwi duwe gudang kekayaane Gusti Allah. Jadi harapannya daripada umat ketika memandang daripada figur agama itu kok kaya raya, jabatannya tinggi, fasilitasnya komplit, itu sudah melenceng jauh daripada apa yang Rasulullah SAW napa canangkan. Mikanipun ngeten nggih, Kanjeng Nabi umpama harapannya umat dari ini lak ngeten. Kiai kan kudune sing iso barokai, sing iso ngekeki dhuwit, sing iso ngekeki pakaryan, sing iso nyejahterake aku. Ya mbengko carane kowe dikeki pekerjaan, mbok langsung dikeki dhuwit, mbok dikeki kizib jabur rezeki. Iya. Iya. Nah niki kok kowe biasane lak sowan ngoten niku. Kajeng rezeki kula lancar Mbah pripun ngoten ya. Ya iki tak sangon nilai kok diamali ya ngoten to.
Wis nyesuan nang aku ngono ora tak kei wong aku dhewe bingung lho. Lah ora repot ya. Lah iya lah pokoke semono kan kudune kiyaine sugese om. Niku dadi setiap orang niku persepsinya hari ini kan begitu. Padahal ngendikane Kanjeng Nabi la aqulu indi khazainullahi. Aku tidak mengatakan kepada kalian bahwasanya di siku ada gudang kekayaan Allah. Sik nalikane sampean ki pengen sampean niku berhajat niku terus aku iso ngekei. Kanjeng Nabi tidak mengajarkan seperti itu. Pramila syariat zakat niku men udu duwite Kanjeng Nabi dhewe. Dadi Kanjeng Nabi niku ngeten nggih, ya dia zakat mengajarkan zakat dengan kadar yang beliau niku punya. Tapi di situ mulane dalam sisi perjuangan agama sing butuhne perjuangan agama ora sangka Kanjeng Nabi tok. Jadi ora duwite ora sangka Kanjeng Nabi, finansial tidak dari Rasulullah 100%. Ya Kanjeng Nabi niku duwe napa iki dawuh Gusti Allah awake kon berjuang, makane sahabat-sahabat sing sugih beliau mengeluarkan uang yang untuk fisabilillah. Jadi kados dene mulane perjuangane Kanjeng Nabi sampai sik jenenge zakat Baitul Mal niku sing ngebeki niku ngeten, nganti yang namanya daripada zakat niku tukhadu min aghniyaikum wa tu'ti ila fuqaraikum. Diji kok sangka wong sugih sok umat terus dikeki sing kere. Ora dijikuk sangka bondone Kanjeng Nabi tok. Pomo Kanjeng Nabi niku duwe gudang kekayaan wis kowe rasa wudu kabeh tak kei dasder ngoten niku. Lah sekarang persepsinya kadang umat niku ngeten. Kiai nek ra sugih nek ra ijaz ora iso ngeki barokah, ora kei karomah, ora ngeki napa jenenge lancar rezeki, ora tak anggap kiai. Rumangsane kiai niku napa kudu gudang kekayaane Gusti Allah. Nek kowe njeluk mesti kabul. Ya ngono akeh mbok anggap kiai. Nek ora ngono ora mbok kiai. Oh iya berarti. Lha aja ngoten niku Pak nggih. Ya namanya kiai ulama itu gudang ilmu gitu aja. Ngoten nggih. Itu pun nanti ada sisi kebodohan. Mulane mengki kula aturaken, wong niku kudu enek sisi bodhone. Aja nek pinter kepinteran nemen bahaya. Malah barokah wong bodho jos tenan. Lho tenan lho kula niku nek masalah hikam itu memang bilane wong bodho. Niku kan Gusti Allah jadi memporsikan bahwasanya Allah itu adil itu di mana. Wong nyatane nek sampeyan umpama bodho ngoten iki lha endi adile Gusti Allah wong kae pinter aku bodho ngoten to. Ora ngerti faedahe wong bodho. Wong bodho jos biang to. Ya. Engko tak bukake. Wala a'lamul ghaiba. Dan aku tidak mengetahui apa-apa yang gaib. Kanjeng Nabi kiambak niku wis napa nggih ngendika dening Gusti Allah SWT bahwasanya aku tidak mengetahui barang-barang yang gaib. La a'lamul ghaiba. Lah sayange saniki ngeten, sampean niku sowan nggone kiai, niku pengine lah ya umpama nasibmu rada elek ngoten to. Niku sampean teka sowan niku niki Mbah anu kula nyuwun tulung nasib kula untuk 2 tahun ke depan iki untuk ke depan pripun utawa anake sampean anak kula niki ngeten niki masa depannya bagaimana terus didelok tangane ndek tangane piye terus dibaca garis hidupmu iki besok bakal ngene pomo niku prediksine apik sampean ndak mutar matur nuwun ya ta iya entuk nyang wis sampean tuh sowan ora gur setahun pisan ben minggu sowan mergane prediksine apik iya ta lha nek prediksine elek niku sampean ora tekon nek lah mesti sing kiai ya padha ngerti jane garis hidup niku elek niku wae dikeki iki jane nganu ya iya ta iki jane anakmu ki ora pati bejo cuman iso diakali ngono ta digolek-golekke solusi ben dia niku jati dirine ketok mbelani lak ngono ta ndak mau jujur ndak mau ibaratnya mengatakan yang sebenarnya mesti niku digoleki apik tok. Lah sampeyan ya padha kok diomongke elek trimo ora? Ora trimo padahal nasib asline ya elek. Ora trimo ya. Lah sing ngerti gaib ngoten niku terawangan. Modele sane ngoten iki to. Sangger kiai iso nerawang, iso ibaratnya membaca nasib, ibaratnya ke depan bagaimana nasib saya aku mbok anggap kiai. Sing sowan akeh. Ngasih parkirane ora amot. Iya. Bendina wis daya akeh. Napa? Nggih maca nasib niku wae. Karena apa? Ibaratnya mengetahui barang yang ibaratnya prediksi nasib manusia setelahnya yang dia lakukan hari ini itu kan gaib kan?
Padahal Kanjeng Nabi ki ambak la a'lamul ghaib, aku tidak mengetahui akan barang yang gaib. Mergane napa? Ngoten niku ndisiki kersane Gusti Allah. Paham nggih? Nah niku sayang lho umat saiki ngoten niku pripun nggih. Kanjeng Nabi ora ngomongke ngono, saiki kiai ini ngomongke ngono. Wis piye jujur. Insyaallah. Terus sing kari dhewe wala aku lu ini malak, aku ya dudu malaikat. Sampean pengene nek sowan kiai kaya malaikat. Sampean lara sebul mari ngene ta. Sampean di masalah ya berarti napa ibarat kayak solusi rampung ngoten. Wis pokoke ngoten niku. Dadi sampean pengin napa kabul. Kaya-kaya iso ngabulne kaya malaikat. Kanjeng Nabi nggih mboten ngajaraken wala aku lu ini malak. Aku dudu malaikat. Nggih. Jadi monggolah kita saniki belajar. Agama itu kembalikan pada porsinya. Masalahnya nek kita nanti berarti berpersepsi ahli agama itu seperti 3 kriteria itu tadi. Nanti akan terjadi prahara kesolehan. Agama ini akan menjadi goncang. Dalam artian melenceng dari napa sing dicanangne Gusti Allah SWT kalih Kanjeng Nabi. Akhirnya kembali lagi pada seperti erane Nabi Isa. Kowe nek pengin ibarate kabeh, ibarate napa nggih, sampeyan sowan teng kiai niku apa ibarat duwe gudang kekayaan, ya kok sampeyan dikeki, ya wis bali wae kaya nabine Nabi Sulaiman. Lha apa sampeyan sowan Nabi Sulaiman njaluk emas sak kilo ngono ya dikeki to. Lah sayange Kanjeng Nabi mboten ngoten niku. Masalahnya nanti umat itu ngeten nggih. Ketika dipersepsikan bahwasanya ahli agama itu ghazainullah, duwe gudang kekayaane Gusti Allah, sangger wong mbok sowan mbok kei, ketundukan manusia terhadap agama itu tidak tulus. Pasti tendensinya karena dia mengharapkan dunia. Nalikane mengke kiai wis dadi kere, kowe ora yakin ya ra? Padha mulane ngeten nggih, riyen niku Ratu Bilqis sampai ibarate jin setan niku nggih tunduk karo Nabi Sulaiman gara-gara apa? Kalah pamor. Nalikanipun Nabi Sulaiman sedo bali lo kabeh. Aku mbiyen ki ibarate manut mung gara-gara aku kalah pamor kok. Asline ora tulus tenanan. Mukanipun Kanjeng Nabi mboten didamel sugih mblegedu tenanan, ora duwe gudang kekayaane Gusti Allah, ora saben wong dikei tidak bisa mengalahkan manusia dengan ibarate kalah daripada pamor kekayaan. Itu melatih umat Islam niku nek yakin karo Kanjeng Nabi gen secara tulus hati nurani, ora mergo Kanjeng Nabi sugih, ora mergo Kanjeng Nabi pangkate dhuwur. Sampeyan ya padha ngagama iso ora ndelok kiai ku mbok sugih, mbok pangkate dhuwur ora urusan, sing penting manut dawuhe Gusti Allah. Niku jenenge pelajaran daripada hati nurani. Paham nggih? Nah, sing nomor loro ya padha ketika persepsinya bahwasanya kiai niku napa ngerti barang sing gaib. Sing ngerti barang sing gaib niku nggih. Ya sampeyan niku bali ibarate kaya dene belajar, sampeyan niku bali kaya dadi umate Nabi Isa. Nggih. Nah, Nabi Isa kan ibarate sing wong mati iso diuripke. Sing sampeyan ibarate lara-lara iso waras. Ngene niku. Ayo melok kono Nabi Isa. Piye desa? Nggih to? Sampeyan padahal umate Kanjeng Nabi Muhammad. Gara-gara Nabi Isa niku terlalu hebat. Sampai iso nguripi wong mati, wong lara saged teka lan digelari Al-Masih. Al-Masih ku ora guri ibarat sing mlayu rono rene. Dalam kata masahan niku sing demak-demek. Sehingga sangger didemek disebul bus ngoten niku wonten napa nggih ten tafsir niku sampai dingendikan niku ngeten nggih. Sedina niku Nabi Isa niku nglayani klien sing lara-lara niku wong pira? Wong 1000. Ngudayu keh ya. Niku mari kabeh nggih. Lha pomo saiki ora jos tenan ta Isa? Wah ya keren kan? Sedina 1000 pomo salam templek wong sitok 100 pira Isa? Huruf tenan ya to. Keren. Oh setahun ora ngasih setahun ngene wis iso tuku Alphard ya to iso tuku. Ngoten niku. Lah akhirnya apa? Karang hebate ngoten niku umate niku salah keyakinan. Untuk mengelulukan daripada Nabi Isa itu kebablasan, ngasih disematkan sebagai
Tuhan ngurusak iman. Padha wae sampean niku nek seneng karo kiai-kiai nggo dukun aku ora dunung. Ya sing jos-jos ngoten niku mriko mandi lho. Mriki mandi kok golek itu sing penting mandi mbok goleki. Itu secara tidak langsung imane sampean mengke sing siji sing marekke sing marakne sejahtera aku dhisike pertama Gusti Allah, nomor loro niku sampean terus ngiyakini bahwasanya kiai kuwi mbok dukun kuwi iso ngabulke hajatku, iso marekke penyakitku. Akhire dadi musyrik. Nah niku jenenge musyrik, sampeyan nyembah pangeran ning ya yakin karo makhluk. Nah iki ya tak omongke ngono wae, kelakuane sampeyan biyen-biyen iki mati ngono Mas. Ya engko nek cek jalan aku ora dunung. Nggih, riyen-riyen saiki. Aku ya krungu ngomong maksudnya ya. Ning ya tenan. Jadi niku harus dibenarkan nggih. Wala aku lu ini malak, aku ki dudu malaikat. Aku ya ora ngerti sing barang-barang gaib. Masalahnya nanti ketika itu diteruskan, tragedi daripada kesolehan ini berulang lagi seperti zamannya Nabi Isa. Ngoten. Lah cek sampean ora mendewakan Rasulullah wae sisan sing yes. Wong sak derma kiai niku ilmune sangka Kanjeng Nabi. Lah gitu. Ngoten. Lah malane setan niku wis napa nggih? Aku ya ora muji setan, tapi setan niku pinter. Ketika satu cara tidak berhasil, maka dia akan membuat dengan cara yang lain. Mulane pun ngeten, wala talbisul haqqo bil batili wa taqtumul haqqo. Setan niku nek disembah wis putus asa. Yang dia bisa buat hari ini adalah mentalbiskan antara hak dan batil. Sampeyan sowan ngono iki nyanggone kiai ngoten niku ya rumasane ya hak ngono wae, padahal sing mlaku batil. Akhire ngene, lah kae sing tak nyangi ku ya haji lho. Iya sampeyan to. Lah rumah sampe anggap pepis haji ngono ibaratnya bener. Lah wong gurke pencitraan wae gen tambah laris nek iso kita haji ngono kan ya kita muslimin kan ya. Dadi meyakinkan, dadi kliennya ora gur saka kaum-kaum sing ibaratnya abangan sing Islam barang ya tekone rono jebule maklar yang Gunung Kawi. Lah kacau to. Ya ngono ya haji. Wis repot, Pak. Masyaallah nggih terus niki penting kula aturaken niki mergane perilaku umat niku kalau tidak diingatkan niku mengke kebanyakan lama-lama seperti itu. Nggih, dadi ngendikane Kanjeng Nabi ma indi khazainullah. Aku ora duwe gudang kekayaane Gusti Allah, ora iso weweh nyang kowe. Ya nek kowe ngagama, ya nek masalah ibarate enekmu alap itu perlu dikasih. Itu pun diambilkan dari harta-harta orang yang kaya. Dan Rasulullah juga memberikan, cuman kan tidak bisa semuanya. Harus bersamaan dengan orang-orang yang kaya, hartanya diambil sebagai zakat. Mulanya di sisi ini pun Kanjeng Nabi itu ada Abu Bakar, sing napa backup masalah apa finansialnya. Ada Khadijah, sing sugih niku saudagar bos wedok ngene. Bos wedok niku. Terus enten Abdurrahman bin Auf sing napa duwite niku nggih nek dikrus niku jarene ya nek sing ngitung barang kuwi ora dunung ya niku jarene 72.000 triliun piro kuwi triliun lho ora gur miliar lho ya 72.000 triliun yo yes sampai dhek niku napa nggih nangis arep kepengin kiri pisan ora keturutan nek sampean kualik arep pengen sugih pisan ora keturutan Abdurrahman bin Auf niku arep pengen kiri pisan ngoten niku ora lakon niku ngasih nangis yo. Wong ya kaya ngono ya. Nggih, Utsman bin Affan ya sugih. Jadi di sisi-sisi kenipun Kanjeng Nabi niku tetap ada orang-orang kaya. Maka di sini napa nggih? Kanjeng Nabi itu tidak melarang orang itu kaya. Pancen sing kadung sampean ra duwe zuhud ngono jane lho. Zuhud ku sampean monggo zuhud sing kadung ra duwe. Nek sampean niku bisa ada potensi untuk kaya, silahkan kaya. Karena Islam butuh itu. Mergane jenenge wajah itu fisabilillah bi ambalikum wa anfusikum. Aja sampean niku duwe potensi lemahmu apa dan sebagainya kok zuhud trimane diblokarne kabeh, tuyak-tuyuk nang nggon gubung ndikiran. Wis aku ora butuh donya, gayamu. Ya toh. Dan Anda tidak bermanfaat. Makanya wong niku makome beda-beda Pak nggih.
Yang Allah makamkan Anda untuk kaya, silahkan kaya. Yang Allah makamkan Anda itu miskin, ya silahkan zuhud. Niku makamnya ten dewe-dewe dan nanti di akhirat sama. Jadi kasarane penting kere zuhud iku ya kekasih Gusti Allah sing sugih itu fisabilillah untuk berjuang fisabilillah untuk pendanaan agama iku ya kekasih Gusti Allah. Jadi padha wae. Sing penting siji niku wau, sudut pandang itu dijaga. Jangan sampai ada wala tajal fi qulubina gilal ladina amanu. Mulane niki dipunendiakan idza ra'aita abdan aqama wa ta'ala biwujudil aurati wa adamihi 'alaiha ma'atulil amdadi fala tastakironna mamanahu maulahu. Jika Anda melihat ada seorang hamba yang Allah SWT dudukkan pada satu makom, kan berlakunya satu perkara pada dirinya, entah itu dia sebagai ahli ibadah atau ahli zuhud, dia sebagai orang miskin ataupun orang kaya. Nggih, niku maksudnya aurat makom niku ngoten niku nggih. Makome sampean sakniki apa? Wa adamahu alaiha. Terus niku langgeng. Nek sing sampean miskin ya langgeng miskine. Ana sing sugih ya langgeng sugihe. Sampean ahli tahajud ya langgeng tahajude, sampean ahli ibadah jamaah ya langgeng jamaahe, ahli sedekah langgeng sedekahe. Ma'atulil amdadi, dengan keadaan dhewe niku napa? Oleh pitulungan saka Gusti Allah. Al maunati. Niku angsal pitulungan saka Gusti Allah wal taisiri lan gampang. Wa syarfus sawagili alati tasgiluhu anil qiyami biha. Terus dia menasarufkan daripada kesibukannya itu, yang dia sibuk akan hal tersebut itu untuk suatu makom demi dekat kepada Allah. Lah nek wis ngono kuwi sesuai dengan makome ngono kuwi mlaku dhewe-dhewe fala tastakironna, sampean ora sah ngenyek. Ya aja mbok enyek. Kadang kan sing ngenyek sing zuhud nyawang iya ae enak nampa kodok koder jarine oh iya wong sugih kok. Nah, iya to? Apa enak karo aku yang aku pun kula niku napa trima kalih kodok kodare pengiran. Iya tak arep ra trima piye wong sugih. Aja ngomong ngono ki nek kaya aku piye. Dadi sudut pandang sampean lak iri ta asline. Nah, ngoten niku. Lah sing ibarate napa niku sing sugih, sing dhek niki fisabilillah lah kaya apa gur muter tasbih tok tuyuk. Oh nek ora ana fasilitas ngene iki nek ora sing ngetokke aku napa ya dadi. Lho ya malah tambah luhur. Makanya ketika seorang itu sudah pada makomnya masing-masing ora usah nyek-nyekan. Ya wis ben. Semuanya itu tetap ibarat napa nggih? Tetap bersinambungan. Semuanya tetap berkesinambungan. Coba bayangkan ketika orang Islam itu Allah SWT takdirkan semua kaya. Bagaimana implementasi mereka itu untuk memberi? Akhirnya arek weweh niku sapa sing dikek wong kabeh. Mulane niku mengki tandane akhir zaman Pak. Sampeyan wis yakin ngono wae ya. Yakin terus ya seneng sithik. Wis engko tandane akhir zaman niku napa nalikane sedekah wis ora nek sing nampa dalam arti apa aku wis duwe. Ya saiki sampean golek sedekah ngono angel ora. Misale nek zaman biyen ngeten Pak. Zaman biyen niku sedekah niku biasanipun nek kawatir riya niku untuk nglakoni ana wektu bengi. Terus dicendelke eneng lawang. Dikake eneng ngarep lawang beras utawa sume apa ngoten iki. Niku. Lah nek saiki ngono ora daraki wong apa? Gasangi ya ra. Oh iki aku digawe-gawe iki. Iya. Lek angel saniki ngeten mawon lah enek dhuwit jeglok ning dalan niku atusan ewu, pirang-pirang ngene. Lah iki mesti wong gasang. Iya ra. Lah iya aja mbok jikuk. Wedi sampean. Lah niku zaman akhir dadi persepsine wong niku wis terlalu buruk, prasangkanya terlalu buruk. Ning sing nglakoni delalah ya tenanan ya ngono kuwi. Ya gak sangi tenanan kan ngoten niku lho. Repot dadi arep nampa niku iya gek ora. Kalau saya terima nanti saya jadi kurbannya. Nek ora tak tampa iki sedekah. Makane saniki ya angel. Wong niku nampa sedekah niku luar biasa susahnya. Ngoten nggih. Nah niku wis zaman akhir.
Jadi nek zaman sakniki suwangen, zaman riyen niku biasa, Pak. Dadi wong sedekah niku malam hari. Kados dene niku lho. Sinten niku si Said Ali Zainal Abidin, putune Kanjeng Nabi niku. Niku dhisik nalikanipun gesang niku, piyambakipun ya ora pati disupya karo masyarakat kok. Biasa ae. Niki iso mbok tiru ya, iki sing sugih-sugih tirunan. Tiru-tirunan. Said Ali Zainal Abidin niku, nalikanipun gesang niku sugeng niku, dhek ya sugih. Cuman ora pati ketok ngoten niku. Dhek niku nek sedekah bengi. Nek sedekah bengi. Dadi saben bengi ngoten niku nggone wong fuqara masakin ngoten niku dicandheli beras, gandum ngoten niku. Dicandheli terus. Tapi awane niku dhek ya ora etuk napa nggih respek sedari masyarakat wong pancen ora ngerti nek sing sedekah kuwi. Nalikanipun piyambake seda niku agek kok ora enek centelan beras eneh ya saiki ngene iki. Lah Said Ali Zainal Abidin sedene ora enek centelan beras meneh. Wah gek konangan, jebule sing nglakoni bendina centeli beras gandum ya. Fuqara masan iki beli yo. Lah ngoten niku ora ngakon wong, sampean gayane karo ibarat becik kok kono ya. Ora dipangkul dhewe. Sampai ketika beliau niku dibuka tubuhnya mau dimandikan niku, mriki niku ngapal, Pak. Pundake niku ngapal gara-gara tok mangkuli gandum aben bengi diderke nyanggone fuqara masakin. Niku padahal putune Kanjeng buyute Kanjeng Nabi. Lho jos ngoten niku. Jadi ngoten-ngoten niku bisa ditiru. Lah saiki nek wong ngamal niku nek ora metu nang nggon TikTok ya ora. Ora ge story viral. Ngono asline dhek itu ngamal semene ning etuk saka TikTok wis gede. Wis piye ngono iku mbah ora ngono. Wis ben ngono ae ya. Ya ngono wis apik ngono ya. Ya makane pun ngeten nggih. Kita tidak usah menilai, kita tidak sudut pandang ketika Allah SWT mendudukkan seorang itu pada makomnya. Kamu jangan menghina mereka, jangan merendahkan atas apa yang Allah SWT berikan pada mereka. Kuis makome dewe. Li'anna kalam taro alaihi simal arifin. Kamu tidak tahu, jangan-jangan itu adalah tanda daripada orang makrifat. Ya kadang ibaratnya ngomong lior, sepede, randuno dan sebagainya. Kita orang berjanji, jangan-jangan itu dia zuhud seperti itu menjaga diri untuk makrifat kepada Allah. Nggih. Wala bacatal muhibbin, dan kadang dia termasuk napa niku api-apike wong sing seneng karo Gusti Allah. Ngoten dengan cara dia sendiri. Dengan secara sudut pandang kita kadang seolah-olah niku kaya rapas ngoten bae. Kaya rapas. Nah, ya pancen kadang perbuatan orang lain itu dibuat di mata kita itu seolah-olah kurang ataupun jelek. Ketika kita masih ada sudut pandang seperti itu, berarti diri kita masih punya rasa dengki. Dengki, misalnya kita dilawang sholat, lah paling. Ya ngono berarti kowe ya sholat ya sholat ngono wae, mbok modele sholat kepiye ben pakai sholat niku ya apik. Nek wong nyang masjid lho padune kan kita saleh. Kok sudut wong mesti elek terus. Itu jenenge suudzon. Sudahlah ketika saudara kita itu berada dalam kebaikan, entah itu ibaratnya dibuat-buat ataupun tidak, kita tidak perlu tahu. Tidak ada alasan kita untuk mengkoreksi ataupun mengkritisi daripada amalan mereka. Karena memang Allah SWT dudukan makom dia seperti itu. Lah rusaknya hari ini tuh umat itu kenapa ibaratnya tidak ada kesinambungan satu sama lain, karena adanya itu prasangka buruk. Wis apik wae jek digoleki elek. Sayangi ngoten niku. Lah terus arep nek elek mbok goleki apane? Lah gitu. Lah nek sing apik wis digoleki elek, nek wis elek digoleki apike. Ndak mungkin. Lah mbok iya orang itu walaupun jelek lihatlah baiknya. Kalau sudah baik ya lihat baiknya. Ngono wae jarang ya. Matuk ya. Ya niku. Jadi kalau coba kita balik saja. Marilah kita lihat daripada kebaikan orang lain. Dan kalau memang sudah baik ya kita taunya baik saja. Ngono wae. Wangel ra ya. Ya mergane napa? Ya setan niku wow. Setan ndak rido kalau kita melihat orang lain itu bagi diri kita itu baik. Mulane pun ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku ngeten.
kamu belum mencapai derajat takwa sebelum kamu melihat orang lain itu lebih baik daripada kamu sendiri. Ya piye? Repot to. Wong liya luwih apik timbang aku. Ya angel ya. Wong enek wong liya luwih elek timbang aku ya angel. Nggih. Niku. Falau lal warid maka nal wurud. Jadi ngeten, kalau tidak ada orang yang melakukan hal tersebut, maka satu bentuk kejadian itu tidak akan terjadi. Misalnya ngeten nggih, umpama ora nek pelakune, misalnya ngeten nggih. Kita akan kadang ngenyek ataupun meremehkan wong yang wis salat dan lain sebagainya, yang masjid tujuan kita begini, wong ngaji tujuan kita begini, wong sing poso tujuan kita seperti ini. Seolah-olah ku elek. Lah terus apa kowe iki pengen ora ngono sisan. Lah nggih to. Ketika setiap orang itu kau anggap bahwasanya apa yang diperbuat itu jelek semua, itu kan sebenarnya keinginan Anda itu kan biar hal tersebut tidak ada. Kalau hal tersebut tidak ada, sing rugi apa malah? Agama sing rugi. Ora enek kita wong nyang masjid jamaah, peh tujuanmu jarene riak pamer. Ora enek wong poso, jarene peh tujuanmu caption. Gen ketok wong soleh, ora enek wong dikiran, peh tujuanmu napa jarene Allah kaya arek dadi resi, ngono ta. Iya. Ora enek wong sedekah, gara-gara tujuanmu jarene pamer duit, cari muka, gen viral. Lah terus nek persepsi kaya ngono karepmu ki sing kepiye? Ya sing ikhlas. Lah kowe dhewe ki apa ya ikhlas. Ya kan? Kalau kita menganggap orang lain semuanya ndak ikhlas, semuanya ndak benar, apa diri Anda yang mengatakan itu benar? Lha iku malah sak mbambahe ora bener. Ketika kita ada sudut pandang terhadap apa yang diperbuat oleh orang lain itu salah, Anda itu malah justru mbambahe salah. Ngeten. Mulane ngendikane hikam niku ngeten nggih, wis arih nafsaka antabir fama koma bi wa qalataku bi nafsah. Sudahlah kamu itu tidak usah mengurusi urusan orang lain. Apa yang Allah dudukkan makom pada orang lain, jangan itu kau jadikan urusan kamu. Wis penak to? Dadi ora kok yang persepsi. Enek napa karek sampean meneng, ada yang musukut. Engko menene wong kae lho Kang, anu ngene-ngene ya wis apik. Wis ora kadang-kadang ngene wae yo. Ngombe ngopi. Jak ngomongan malah ibaratin bliwur. Ya anggere bliwur. Ha gitu. Lah ibaratnya mbok turuti ora bliwur, sampean malah dadi gibah. Lah nek gibah niku padha wae mangan daginge kancane dhewe. Kita kadang heran nggih. Amalan seperti ini salah, ada orang berbuat ini salah, begini tidak boleh, begitu kurang pas dan lain sebagainya. Lah inginnya Anda itu seperti apa? Kok koyok-koyok niku sing ngatur, koyok-koyok ngluwi pangeran. Lah ora latihan dadi pangeran. Panitia. Ya panitia. Koyok panitia masyarakat aja oh ya Allah. Kadang orang seperti itu angkuh nggih. Seolah-olah tuh kebenaran itu muncul dari dirinya sendiri. Dan orang lain itu tidak ada benarnya sama sekali. Padahal itu ya titahe pangeran. Berarti ketika Anda menuduh makom orang lain yang terjadi, yang urut pada orang lain itu salah semuanya, berarti Anda menyalahi daripada kudratullah. Ya mulane kula mboten setuju umpama kasarane ngeten, wong Islam itu harus semuanya bebas dari maksiat. Semuanya bebas dari dosa, harus melaksanakan semua perintah Allah dan menjauhi semua yang dilarang Allah. Iso dah? Iso. Ora sanggup semua, ya. Nggih, umat Islam niku sak saged-sagede monggo nglaksanake dawuh Gusti Allah. Mastata'tum, sak mampune. Lan sak mampune niku nebi napa ingkang dipun awisi dening Gusti Allah. Jadi niku sing mubalek atau sing apa khotbah niku lho ya. Takwa adalah menjauhi semua yang dilarang Allah dan melaksanakan semua yang diperintahkan Allah. Iso kayak semua lho masalah ya. Ya kita berusaha sak mampunya. Ngoten. Jadi sahabat riyen niku kiyambakipun nggih nganu merasa berat ketika definisi takwa itu menjauhi semua yang dilarang Allah dan melaksanakan semua perintah.
alai Nabi bil istitaq, ya Rasulullah, apakah kita termasuk orang yang mampu? Berat untuk kita Rasulullah. Akhirnya terus turun ayat wattaqullaha mastata'tum. Kowe takwa maring Gusti Allah sak mampumu. Jadi ya ora memaksakan diri. Ngoten Pak nggih. Nggih niku dadi penting. Maka nal warid falau lal warid maka nal wurud. Dadi nek ora enek sing napa nglakoni, lah terus ibarate hukum dasar asas suasana terbentuknya daripada apa nggih? Suasana Islam ataupun suasana keadaan niku bagaimana? Yo karepe wong niku kan ikhlas kabeh, pas kabeh, bener kabeh. Lha apa ya iso, Pak? Sampeyan salat ya ikhlas, ya khusyuk, ya pas kabeh. Itu angkuh nggih. Kadang manusia niku pengin ngoten niku, hanya keinginan saja. Lah Allah SWT sesuai skenario-nya niku, donya niku ya enek sing pas, ya enek sing kleru. Enek sing bener ya enek sing salah. Enten sing pinter ya enten sing bodoh. Enten sing saleh, anti maksiat ya enek sing rada-rada ngoten nggih. Lah niku donya. Makanya nek madhabipun Abu Hasan Asyadzili niku ngeten. Lantas tagriban awuku al-akdar maka nabi hadidar. Kowe rasa heran enek maksiat enek salah enek donya iki. Ya pancen panggonane donya niku panggonane kotor. Lah nek sampean niku pengin donya niku bebas dari maksiat, berarti sampean niku nyalai skenario ne Gusti Allah. Ya asline donya ya ngene iki. Ngoten nggih. Mulane repot iki sampeyan madhab sing ndi? Madhab Sadili utawa madhab sing napa nika takfiri. Nek takfiri niku ngeten, ibaratnya sanggara nek maksiat, bumi harus bebas dari maksiat. Ha piye to, Jan? Yo gayane lho. Sing ngomong dhewe apa ya ora? Maksiat. Iya ta? Ngoten niku bebas dari dosa. Kalau Anda orang-orang yang berbuat dosa di muka bumi, ibaratnya mereka niku menodai daripada bumi Allah Subhanahu wa taala. Lho Gusti Allah pancen nyitakne donya niku panggonane salah lan luput. Panggonane bener ya panggonane kleru. Ya nek napa niku wong taat ya nek wong maksiat. Niku donya kombinasi. Wong kok pengen nyulap donya niku nggone wong taat kabeh. Pas ora? Malah tidak pas. Dong nggih. Nggih, dadi sampeyan niku ketemu maksiat terus sebagainya diomong ya wis biasa donya. Dadi ora sampe ra gawok yo Kang ngono ki. Wah, piye kaya jane luput suwuk kok itu jenenge. Ora usah ngono ya biasa wae dikabari ngono ya wis pancen donya senake ngono kuwi ya muga-muga bentang tobat dan sadar. Ngoten ya pasannya ketika Anda ada kesempatan untuk menasihati ya nasihati. Tapi utuila sabila rabbika bil hikmah, tetap dengan hikmah, tidak dengan memvonis dan menghakimi. Mulane hati-hati sampe dadi hakim, enak dadi hakim. Hati-hati. Karena orang itu kan ngeten, ya hakim desa ngene lah hakim desa. Hakim desa bisa sapa? RT. Oh, RT apa? Oh, bayan RT. Bayan. Biasane nek jaman biyen Pak nggih, wong niku nek diundang nang wis diundang to jaman iki. Ya diundang. Wong ibarate kleru enten masyarakat ngene. Kan diundang, kok sosok disonyaki udut barang to? Ndang aku. Wong nek sing maling piye dibondo, diudani, dider-derken desa kok tekon ngaku disonyaki udut ngoten niku. Wo ngati-ati Pak sampeyan ngoten niku. Dalam satu sisi niku wong niku siji nek panggonan omahmu mbok ge ngundang wong. Sok-sok kowe hakim rumangsa bener. Wis kuwi omahmu tetep dinggoni jin sing wangkot. Omahmu tetep ra barokah. Pomo ibarate mbok gawe napa niku omah-omah ngoten niku enake panas. Dong ya, wah iki wedi mesti sing wis ben ki ngono iki. Lah yo diruqyah nek ngono kuwi ditobati yo. Ngoten niku. Nggih, makanya ngeten, kadang kita menghakimi orang itu belum tentu kita yang benar. Ngeten nggih. Kadang kita mboten benar. Misalnya ngeten, saiki enek wong nyolong pitik, nyolong ngoten mawon, nyolong nggih nyolong. Niku ditekoni sik mbok colong gone wong sugih apa wong melarat. Biasane sik colong ngene sugih melarat.
Sugih ya. Sing nyolong melarat, sing dicolong nggone wong sugih. Mae rada cedhak sisan. Niku sing salah sing ndi? Nggih. Ya pinter ya sampean. Wis tak ajari biyen kok. Lah iya wong sing sugih pelite ra ukur ya. Wong kono enak-enak bendina sing melarat gur kon napa ngiler kok. Iku kon gigit jari, ora tau dibagi, ora tau ngetoki zakat. Giliran ibarate niku dicolong sithik, padahal iki hake. Mulane pun dimundi Rasulullah wa fi amalikum haqqul lisaili wal mahrum. Eneng bondomu ki enek hake wong sing njeluk karo wong sing terhalangi. Nek wong terhalangi ngasih rambok kae mesti dheke melanggar daripada halangannya, ya ki mesti nyolong. Iku duwe hak. Ngoten iki. Lah terus ibaratipun aparat niku karang sing kecolong wong sugih to belani bio. Iya, jal nang sing dicolong nggone wong kiri ngono. Alas ben ngene ta? Rate sangu. Iya to, masa rate sara orang kayak sangu. Hukum itu hakim itu kadang seperti itu. Ya ora ibaratnya nek tingkat paling kecil niku tingkat sing paling gede ya ngono. Kasus niku nalikanipun sing bersalah niku wong sugih, wong terpandang piye? Nek mbelani ya biyo-biyo to. Mergane apa dhek itu Lamborghini. Lah iya to, itu apa itu Ferrari apa. Lah iya to. Dong hakim kudune mbelani kebenaran kok masih mbelani kesalahan gara-gara itu Ferrari. Lha yo judeg to. Ngono ya hakim. Ya hakim lha kodi. Kodara sisan wis sapi ndak kaya apa ngono ya. Ya kan. Ya mulane sampean ra melok latihan aja latihan kaya ngono ku ya. Wis, enek salah ya wis muga-muga dene sepuro. Lah piye to sampean iki kon menegakkan keadilan dan sebagainya ora. Sampean iki ngejak ngono kuwi niku nalikane sing didolimi niku lak wong sugih jal. Dadi sing didolimi niku wong kiri apa ya sampean semangat ya ngene itu ngurusi. Semangat ora? Blas. Blas itu ora ngerti. Ngutek kok kaya ngono. Syukur sisan. Nggih. Terus nggih. Malanipun teng mriki ngeten nggih. Dalam sisi ibadah pada makomnya masing-masing niku, niki kula bali teng makom ibadah mon nggih. Bali teng makom ibadah. Niku makom niku ya beda-beda. Dadi teng ibadah niku makome ten loro, Pak. Siji niku wong muqarrabin, nomor loro makom abror. Wal muqarrabuna hum alladzina aqadu anfututihim wa iradatihim wa qamu bihuquqi rabbihim ubudiyatan lahu wa taliban limardatihi. Makom ibadah niku nek loro, Pak. Siji niku makom muqarrabin. Muqarrabin niku napa dari kata qoroba. Qoroba niku napa parek. Parek niku napa cedhak. Wong sing pengin cedhak karo Gusti Allah. Sehingga ciri-cirine napa? Wong niku nek muqarrabin niku ngeten. Ya kuwi wong sing ngalap sangka bagian uripe lan apa sing Allah Subhanahu wa taala berlakukan pada dirinya terus njumenengke hake pangeran niku dalam sisi bentuk napa memurnikan bentuk pengawulane, memurnikan bentuk kehambaan dia kepada Allah. Jadi sing dilakoni dhek niku salat, zakat, ibadah, sak napa poso, sedekah dan sebagainya hanya untuk memenuhi sebagai saya ini memurnikan diri sebagai hamba Allah. Nek kawulane patute ya manut karo tuane. Ngoten.